Kersanen pemirsa Tukipor panjenengan dinten menika kula maksa ngancani sosep panjenengan sangat kula lebih khairul Nisa. Saudara Salsabila, kalian informasi ingkang faktual lan itijados sanika lawantos saking mun. Berwisata wonten alam lan wisata ingkang populer saged wonten kalangan masyarakat. Wonten Kabupaten Kecamatan Depok sudah tahu bahwa wisata utawa tamat ingkang terkenal dados Sawus. Kesarian sejarah jelas habitat ingkang ke papan dan perkemahan. Sehari taman amen ingkang siap. Taman menika asli wonten acara tertentu menawi wonten sewa tiyang reading season. Saya langsung mawon kula lan panjenengan lajengake dhateng rekan kula ingkang wonten ing papan kasebat Yunanda Zulfika lan Ayu Septiana Devi. Kalih panjenenganipun wonten aturaken. Apa kabar pemirsa? Wekdal menika kula Yunanda Milvika Anggreni nglaporaken langsung saking ikon pariwisata Ratau Hanglet kados ingkang saged panjenengan saksikan wonten wingkinge kula kawoten taman menika bener-bener saged lan pemandangan ingkang endah. Kejawi dimanjakaken dening keindahan alamipun Taman Ratau Hanglet ugi kegambilan akses wisata ingkang luar biasa. Sawiyar taman menika jumenengipun kokoh bangunan-bangunan gazebo ingkang mungkinake wisatawan badhe nikmati pemandangan redi. Langsung wonten pundi pengunjung saged langsung ngrasakake kawonten pareden piyambakipun sedaya nikmati sedaya fasilitas berselancar pasir nglangi lan sanes keindahan alam lan kegambilan fasilitas menika ugi kagem panjenengan ngemut kagem kula lan panjenengan sami kagem terus njaga kesetatunan lingkungan kula lan kejawi dimanjakaken dening keindahan alamipun Taman Ratau Hanglet ugi kegambilan akses wisata ingkang luar biasa. Sawiyar taman menika jumenengipun kokoh bangunan-bangunan gazebo ingkang mungkinake wisatawan badhe nikmati pemandangan redi langsung. Wonten pundi pengunjung saged langsung ngraosake kawonten pareden piyambakipun sedaya nikmati sedaya fasilitas berselancar pasir nglangi lan sanes keindahan alam lan kegambilan fasilitas menika ugi kagem panjenengan kagem kula lan panjenengan sami kagem terus njaga kelestaritunan lingkungan kula lan panjenengan supados pesona kapingipun nikmati dening generasi mangke. Informasi kalau mau miras penutupan wartos sobat menika. Kula lebih khairul Nisa.
panjenengan kula Sika Zara Salsabila Mewakili rekan kula ingkang kagungan ayahan sonten menika pamit undur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.